Makun calon jela apa ti supet ke ora nek semene iki jak disupetke yo piye yo ora mergane aku mbiyen dengan rada kaset dengan ora rada kaset nemen berarti iki maksudnya kita bar supit kita harus nanjak kita harus ngopo ya lah ya ngono aku pilih sing cilik wae bener lah mergane sene ngomong ya cilik aku ngerti aku seneng aku sing cilik-cilik wae ora ngono ta mas aku mergane nek gedhe iki narik ngobake iki kangelan anak mau lemonte, ayo. Anggo. Nah, ada tiga rata anggo dadung ya mas. Yoga mas. Hey!
kekuwi ana kenangan tulung tuku mo simbo simbo ala simbo ngono kuwi sekti ana prawan tulung lamar no simbok penting kawin kan aku ki imbok teman temen wedokan waktu simbok ora bisa turu kawan abang pengen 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 ketemu ora gampang nombok. Oh ya, aku tak nyambut kawe kowe kowe nanggo mikir iya dole nyambokku jangan piye piye Pak Penamban.